Nuwun sewu Bapak Ibu, pun nate ngertos dereng, pun nate pirsa dereng Mas Dalang Akbar niku pacaran. Pun nate kalih sinten? Kok do ngerti ya. Padahal niku dienggo meneng-meneng lho Bu niku. Meneng-meneng mangklekmu. Bojo dalang iki kapan meneh? Ayo kono. Jane jane pacarku ya dalang lho. Gelem wis to, ayo. Wis kono. Kon ngopo iki kon Aku ngopo? wedi nek diomongne. Diomongne sapa? Diomongne yangku. Endi? Eh? Oh, kowe pacare Soleh Akbar ya? Iya. Kandhane ya. Ya, semoga buat yang disunat Mas Akbar semoga menjadi keluarga yang sakinah. Sunat to sakinah mawaddah. Iya, maksudku ya kuwi. Semoga Mas Akbar yang dikitan semoga menjadi anak yang soleh, soleh, berbakti kepada kedua orang tua. Megegeg megegeg ugeg-ugeg sadulita hemel hemel lae lae Ndara Ndara Arjuna sampun sawetawis dangu hanggen kula mas paosaken ndika Ndara Dananjaya ingkang semunipun kesrimpet ing reh raos rudatin. Lelakon niku adile mung dilakoni, Gus. Yen sampeyan mung tansah ngresah lan ngresula kados mekaten, tegese ndika Ndara Arjuna maido maido marang adiling kodrat. Kamangka Gus, kamangka kodrat niku sing gawe ora ana liya kejaba mung Gusti ingkang murbeng jagat. Kakang Semar, Kakang Semar Badranaya, Arjuna wis jinejer aning madyapada dadi satriya. Arjuna dikodratake aning madyapada dadi wujuding satriya ingkang darbe jejibahan, ingkang duweni kewajiban melu ngreksa marang katentreman lan karaharjaning praja Ngamarta. Nanging ya gene ri palungguhan iki negara Ngamarta sing kawentar tentrem, kahanane saiki malih dadi tintrim. Ngamarta biyen negara sing kondang, ning saiki kahanane malah kebak ing panandhang. Kyai Semar, yen para kawula padha nangis njerit rereyongan, iki dudu salahe sapa-sapa, nanging iki lupute para sentana praja ya kalebu Janaka iki, Kyai Semar. Senokarta mreh tartamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubaning ong. Madya tentreming ati tamtu kena tinuladha tiaselir wulan dadari Nyuwun sewu Ndara, mesti kemawon paduka mboten kekilapan. Lakuning jagat menika ibaratipun cakra manggilingan, kahanan silih gumanti. Tentrem menika mboten langgeng. Ketitik kahanan ingkang dumadi wonten ing bumi Ngamarta. Perkawis negara sampeyan negara Ngamarta ingkang kebak ing panandhang para kawula ingkang gesangipun sarwa kecingkrangan. Awit dayane jaman sing saya sepuh, donya sing saya rapuh niki. Mbok menawi sampun dados keparengipun Gusti, sabab nyuwun sewu Den, nyuwun sewu. Carane pangeran tresnani marang umat niku ora kok apa wae sing dadi penjaluke dituruti niku mboten Den. Ning malah tansah dianakake wujute pandadaran utawi ujian. Contoh rasuling Gusti utusaning pangeran nika. Rasul niku lak kelebu umate pangeran sing ditresnani. Ning cobi sampeyan teliti Den. Pundi utusane pangeran sing mulus kepenak gesangipun niku napa wonten? Rak mboten wonten to Den. Anane rina wengi mung katimbrung ing pacoban, katimbrung ing panggoda lan pangrencana. Merga niku tandha asihe Gusti marang umate, tandha asihe pangeran marang titahe. Guru kok tresna karo murite, ora kok njur murite diumbar sageleme dhewe, nanging tansah dipun wontenaken pasinaon ing pamrih supaya murid kala wau munggah ing reh derajatipun. Watone manungsa isih gelem napakake suku wonten bumi, waton nyawa isih gondelan kalih raga. Sampeyan aja wedi nantang karo pacoban. Negara Ngamarta semunipun sakmangke wiwit saka dhuwur, wiwit saka tengah nganti tekan ngisor lagi nampa pacoban saka Gusti ingkang Maha Nasa. Sing sugih ora kuat cobane, dadi wong cetil, ora gelem dana driyah, ora gelem amal jariyah, ora gelem sedekah. Niku cobane wong sugih. Wong melarat kok ora kuat cobane, dadi wong lecet, yen perlu dadi wong sing seneng colong jupuk utawi maling. Wong pangkat pejabat ora kuat cobane, seneng nyelingkuhke duit negara. Niku cobane wong pangkat. Ganteng rupane ora kuat cobane, kebagusane kanggo ngoyak hardaning hawa nafsu. Ayu rupane ora kuat cobane, tipis imane, bobrok mentale, rame 250 sepi 150. Lho niku tenan Den. Niku tenan. Mangkono Kyai Semar. Nggih. Nek saya rame neh selangking juta lah niku. Ingkang intisaripun napa to Den? Ingkang intisarine? Sing intisarine wong urip niku aja wedi nampa pacoban. Lah sakmenika sak sampunipun kahanan Ngamarta ingkang kebak ing raos prihatin niki, kula suwun paduka ampun mung maido. Ampun mung nutuh diri lan mangku tangan. Ning kudu ana osi ing ati krekating jiwa, melu-melu uyung-uyung anyeng kuyung kangge srana yuwanane bumi Ngamarta. Sik sakniki kula tak takon Semar badhe tanglet. Yen pancene Raden Arjuna niku satriya sing pengpengan, anake Prabu Pandu Dewayana, banteng-bantenge wong tanah Jawa. Paduka sampun mireng napa dereng? Paduka sampun mireng napa dereng? Menawi dhateng Gunung Kutharunggu inggih mapan wonten ing pertapan Swelagiri. Badhe wonten tumuruning wahyuning ratu ingkang sinebat Wahyu Makutharama. Pun pirsa napa dereng, Den? Semareka den prayitna semurire eka ambalik titiyani gandayani Nurbuating Gusti kang bakal tumurun sinebut Wahyu Makutharama Kiai. Inggih. Wahyu Makutharama wahyuning ratu ingkang isinipun wewarah pepakem Hasta Brata. Menawi kersa lho Den, menawi kersa. Ning kula nggih mboten meksa. Yen sampeyan kersa monggo kula dherekaken minggah wonten ing Gunung Kutharunggu. Pernahipun mapan wonten ing pertapan Swelagiri. Wonten pandhita ingkang apeparab Begawan Kesawa Sidi inggih Begawan Kesawa Widi. Inggih pendhita kala wau ingkang mengkenipun saged hamedhar wujudipun pepakem Hasta Brata, Den. Kyai Semar pindha kepapak ing obor sewu satemah padhang tetrawangan awit saka pitutur kang sarta pituduhe Kyai Semar Badranaya. Mula ayo Kyai, mula ayo enggal gandhengen tanganku munggah aning Gunung Kutharunggu ya ing pertapan Swelagiri. Ngadhep ana ngarsane Begawan Kesawa Sidi ya Begawan Kesawa Widi. Anggayuh nurbuating Gusti ingkang awujud Wahyu Makutharama ya pepakem Hasta Brata Kyai Semar. Inggih Gus, inggih. Sedya hayu badhe manggih rahayu. Ndika Ndara Raden Arjuna ndamel tekate tekad satriya tanah Jawa. Mugi-mugi mugi-mugi saged kasembadan anggenipun Paduka Ndara Janaka hanggaduh wujudipun Wahyu Makutharama, wahyuning Ratu Pepakem Hasta Brata, Den. Tekad Sewaka. Mijil langenira sang nar pati lampah hira alon. Kinarabak Badaya yuwarakna nira. Sari sari ong ong Om Hastu namasidam sekaring bawana langgeng mengko dhisik Anoman Senggana sira sun caketake hayuwa ndadekake kaget atinira ndak caketake pisowananira ana ing pertapan Suwelagiri kang mapan ana ing Gunung Kutharunggu kene. Anoman padha raharja sak pisowananira Senggana amit ambit pasang kalimantabik pisowanan kula sinabeta ing iladune dumawahing tawang-towang panemban menawi paduka ndangu pisowananipun kang abdi kula pun Anoman sowan kula tansah pinayungan ing kawidadan nir ing sambikala durga mendhak kala sirna. Namung kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kunjuk sahandap pepadanipun panemban Sang Begawan Kesawa Sidi. Ya Anoman wis ndak tampa akarya bombong penggalihku ora liwat pangestuku tumuli tampanana Senggana. Kula pundi sahengga jimat paripih andayanana kasantosan paring pangestu paduka Sang Panemban amiwahana kabagyaning gesang kula. Ya Senggana ya. Apa dene jeneng sira Gajah Situbanda? Padha prayogakna anggonira ngadhep ana ing pertapan Suwelagiri kene. Gajah Situbanda. Inggih panemban tansah kinayoman karaharjan nir ing sambikala sowanipun kang abdi kula pun Gajah Situbanda. Panemban boten langkung kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuka Sang Adi Panemban. Ya Gajah Situbanda wis ndak tampa gawe bombonge rasaku ora liwat pangestune Kesawa Sidi tampanana. Kula pundi andayanana kasantosan panemban prayogakna anggonmu ngadhep ana pertapan kene Gajah Situbanda. Sampun boten kirang prayogi pisowananipun kang abdi kula pun Gajah Situbanda. Garuda Mahambira Prayogakno anggonmu ngadhep ana pertapan Swelagiri kene. Nuwun inggih Panemban. Karaos boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara. Namung kula ngaturaken sembah pangabektinipun kang abdi kula pun Mahambira kunjuka dumateng jengandika Sang Adi Panemban. Iya ya wis ndak tampa akarya mareming rasa. Ora liwat pangestuku wae tumuli tampanana Mahambira. Kula pundi andayanana jimating gesang kula. Ora lali kowe naga kuwera. Padha prayogana anggonmu ngadhep ana ing pertapan Swelagiri kene. Naga Kuwera, nuwun inggih Panemban. Mboten kirang prayogi pisowanan kula, namung kemawon kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pangaji-aji kunjuk wonten ngarsanipun Sang Adi Panemban Begawan Kesawa Sidi. Iya ya, wis ndak tampa ora liwat pangestuning sun tampanana Naga Kuwera. Kula pundi dados jimat paripih mugi andayanana katentremaning gesang kula Panemban. Senggana Anoman, kula wonten dawuh tinimbalan Panemban kaya winalik sing dadi rasaku. Sak temene wiwit sira sowan ngabiyantara ana Kesawa Sidi ingkang mapan ana ing pertapan Swelagiri ya ingkang mapan ana ing Gunung Kutharunggu, sayektine kagiat lan tuwuh ing tandha pitakon. Nggone ingsun metung kelawan kahananira Senggana. Sabab apa? Sabab yen to diitung babakan anggone olah puja, olah pinandita luwih dhisik Senggana tinimbang Kesawa Sidi. Anoman, sira iku wis dadi pandhita mapan ana pertapanmu Kendali Sada. Akeh cantrik kang sarta putra siswamu kang padha meguru ana ing pertapanmu Kendali Sada. Mongko nyatane dina sakmengko sira malah marak sowan ana ing pertapan Swelagiri kene. Suwita utawa puruhita marang Begawan Kesawa Sidi. Senggana, aku iki mung pandhita gunung. Ndak kira luwih akeh ngilmu kapandhitane Senggana tinimbang Kesawa Sidi. Nanging paginiya jeneng sira malah ngabiyantara sarta cumandha ana Swelagiri ngabdekake diri pribadimu meguru marang panjenengan ingsun. Anoman, aku ora duweni ngilmu guna kasantikan miwah olah kadigdayan. Nanging janjane apa to sing jeneng sira upadi? Dene jeneng sira mantepake ati dadi putra siswaku mapan ana Swelagiri kene. Senggana, palugon laguning lekas kita linuding kidung ong kadung kadareng hamomong ma ma ngun manah rahayu ong hayu ana tan agolong Gumolong manadukara. Ong ong. Nuwun sewu, keparenga munjuk atur. Waleh-waleh menapa duh panemban? Estonipun menawi miturut kapitayanipun Senggana, jero lan cethekipun ngilmu menika mboten ketitik wonten pundi papan lan dunungipun pandhita kala wau. Senadyan jengandika Begawan Kesawa Sidi menika mapan wonten ing gunung, lenggah wonten ing pertapan Swelagiri, cumandhak wonten ing Gunung Kutharunggu. Nanging kula pitados, paduka panemban tartamtu kagungan ngilmu ingkang tundhonipun saged migunani dhateng gesang kula. Tuwin kula anggadhahi kapitayan, tiyang ingkang wuwuh indhaking kawruh, tiyang ingkang hangudi jangkeping ngilmi, punika mboten katandha kaliyan muda lan sepuhipun yuswa. Awit menapa? Awit tiyang ngudi ngilmu menika mboten winates kaliyan umur. Pramila saking menika panemban, senadyan kula sampun madeg brahmana, parandene kula ngrumaosi maksih kutung landhep dengkul ingkang dados nalar kula. Pendak-pendak wonten sawijining brahmana ingkang kalokengrat tartamtu kula mboten badhe kendhat anyecep ngilmunipun pandhita kala wau. Kalebet paduka Sang Adi Panemban. Senadyan paduka panemban nembe kemawon madeg pandhita wonten ing Swelagiri, nanging nyatanipun paduka panemban sampun kagungan putra siswa ingkang semanten kathahipun. Turta kabar ingkang sampun sumebar pawarta sampun warata bilih wonten pandhita ingkang cumandhak wonten Arga Kutharunggu ingkang peparab Begawan Kesawa Sidi. Mila tumunten kula kaliyan kadang tunggal Bayu keraya-raya sowan wonten lengkeng wukir Kutharunggu ingkang wigati nedya nyecep dhateng ilmunipun paduka Sang Panemban Kesawa Sidi. Senggana, iya. Lah banjur kawruh apa sing bakal nduk suwunake pirsa marang panjenengan ingsun? Lamun Kesawa Sidi mangerti, mesti wae bakal ndak wangsuli. Nanging yen to aku ora mangerteni sing gedhe pangapuramu, jer sing jenenge manungsa mau ora sampurna winates kelawan kadiwasane manungsa mau dhewe. Senggana panemban, estunipun sampun marambah makaping-kaping kula menika suwita dumateng satunggiling brahmana ingkang kedahipun brahmana kala wau saged paring pepajar dhateng gesang kula. Lirih kepiye Anoman? Kok Anoman matur sing kaya mangkono? Krana hingga sepriki dereng wonten satunggiling brahmana ingkang saged narbuka dhateng pepetenging manah kawula panemban. Anoman, apa ta ingkang ginebeng ana penggalihmu Senggana? Panemban, kula menika sampun gesang pinten-pinten abad laminipun. Wiwit kula nderekaken Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya ngantos dumugi sakmangke sampun pindah jaman. Panemban, sampun boten saged dipun hitung wilangan umuripun kang abdipun Anoman. Babasanipun kula menika sampun kewowoken nyawang gelaring jagat. Kula sampun kewareken nyawang tingkah lakunipun titah ingkang gumelar wonten ing jagat raya. Ingkang kula ajab mboten wonten sanes kejawi benjang menapa Kula menika saged pinanggih dumateng kasuwargan jati. Lan benjang menapa kula menika saged pinanggih kaliyan Gusti kula ingkang nitahaken dhateng Kang abdi kula pun Anoman menika duh panemban. Permara reh mangoswa umya ngambreng kadi karonaning kaswasih ing marga memalat kung Resang ganda wastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang waya, surya mangrangsang waya. Umyus hamara wayanto. Om. Anoman wonten dawuh panemban Situbondo. Kula wonten dawuh tinimbalan panemban Mahambira kang sarta sira kuwera. Inggih wonten dawuh panemban, inggih wonten dawuh panemban. Mbok menawa aturku iki mengko sayekti ora mung migunani tumraping Anoman, nanging kejaba saka kuwi uga bakal migunani tumraping Situbondo Mahambira. Apa dene jeneng sira si kuwera? Senggana wonten dawuh tinimbalan panemban, lamun sira mitambuh babakan yuswamu kuwi nganti besok kapan, nadyan mbok rewangi nganti ngangklang jagat paribasane, nyowani sangyaning para resi pandhita winasih Sewa Sugata, tak kira ora bakal ana ingkang bisa paring katerangan. Jalaran siji pesti loro jodo, telu wahyu papat derajat pangkat lima donya, kabeh mau kaasta ana purbaning Gusti ingkang Maha Nasa. Mula yen nganti ana pendhita kang bisa ngandhakake uripmu nganti tekan besok kapan, siji aja nganti mbok percaya, loro anggepen pendhita mau sawijining pandhita ingkang sayektine dudu pendhita sing resik njaba lan jerone. Mekaten panemban Anoman iya. Nanging kejaba saka kuwi aku bisa paring katerangan senggana. Ucapmu kang kaya mangkono mau yen bisa aja nduk baleni. Atur kula ingkang pundi panemban? Pendak-pendak kowe ketemu resi, kowe takon kapan tumekaning pati. Pendak-pendak kowe ketemu brahmana, kowe takon kapan senggana tumekaning pralaya. Ucapmu kabeh kang kaya mangkono mau yen bisa aja nduk baleni maneh. Jalaranipun punapa duh Sang Adi Panemban? Anoman, sabab ambak mung sauger pitakonan, nanging ucap kang kawijil saka lesanmu kabeh mau padha karo ngepal marang panguwasaning dat ingkang murwing dat. Senggana akeh wong lara ingkang padha kepengin nyuwun waras, akeh wong lara sing padha sambat sebut karo sing gawe urip supaya diparingi waluya jati jati temah nirmala, sarta nyuwun supaya diparingi umur kang panjang. Nanging sabab apa? Nanging sabab apa dene Anoman diganjar umur dawa, lah kok malah teka ngresula. Njaluk tekan tumekaning pati. Senggono kuwi uripe pirang taun kuwi ana panguwasaning Gusti ingkang Maha Suci. Situbondo uripe nganti pirang taun kuwi uga ana panguwasaning Gusti ingkang Akarya Loka. Dene ana upama pendhita resi gedene olah agama ingkang bisa mbatang uripmu nganti tekan besok kapan. Aja pisan-pisan mbok percaya, sebab padha karo kuwasane kaya ngembari marang panguwasane sing gawe urip. Nun inggih panemban ngestokaken dawuh. Dene ingkang angka loro Senggono, sejatine urip ana ing alam padang mau mung telung perkara Senggono. Siji lair, angka loro netepi kewajiban, lan angka telu tumekaning pati. Siji lair, wong urip ana alam padang wis cinadang linairake lumantar guwa garbane ibu. Wondene ibu mung minangka lantaran laire titah sawantah. Dene ingkang maringi urip mau sayekti Gusti ingkang Maha Suci. Mula uripe jabang bayi mau wis pinesti marang kodrating Hyang Maha Nasa. Bejo cilaka bungah susah kujur mujur. Jejabang ingkang linairake ana alam padang mau kodrate wis diasta dening panguwasaning dat ingkang murweng dat. Nanging manungsa mau isih kinantenan akal lan pikiran supayane bisa kinarya ambudidaya. Ewa dene pambudidayane manungsa mau ora dikeparengake. Lamun ta pambudidayane manungsa mau ora dikeparengake kelawan Gusti, manungsa mau kudu pasrah sumarah marang Gusti ingkang nitahake Anoman. Mekaten panemban Anoman iya. Sabanjure angka loro. Angka loro netepi kewajiban. Manungsa urip ana alam padang duweni kewajiban dhewe-dhewe. Ana kang dadi pandhita kaya aku, ana kang dadi satriya, ana kang dadi nalendra, ana kang dadi nayaka, ana kang dadi senopati lan sak panunggalane. Kabeh kudu linakonan kanthi becik lan tuwajuh. Aja nganti ana panggresah lan panggresula. Sabab wong kang netepi kewajibane mongko nganggo panggresah kang sarta panggresula, sayekti uripe ora bakal katarima dening panguwasaning dat ingkang murwing dat. Tegese anggone netepi kewajiban mau muspra tanpa guna. Ora ana unduh-unduhane. Wekasane bakal ketabetan watak ala. Mula Anoman, mula yen ana wong kang dadi nalendra ora netepi kewajibane dadi nalendra kanthi becik, kakean panggresah, kakean panggresula, wekasan katabetan watak ala. Dadi nalendra ya nalendra sing angkara murka. Dadi nayaka yen ora duweni rasa sabar, tansah gresah lan hangresula, wekasan dadi nayaka sing ora apik, tundhone mung bakal meres marang uripe para kawulane. Mekaten duh panemban iya Anoman. Semono uga sira Senggono. Sira Senggono wis dadi senopati, wis kok lakoni kanthi tuwajuh. Nalikane jeneng sira Anoman nyenopateni Prabu Rama Wijaya duk rumuhun. Nanging dina iki ana ing alam iki Senggono wis jinejer dadi pandhita utawa brahmana mapan ana ing pertapan Kendali Sada. Mula lakonana jiwane brahmana mau kanthi tuntas lan buntas. Percaya marang aku, yen to wis rampung kewajibanmu mesti bakal ngenteni marang wahyaning mangsa kala. kang wis ditetepake dening panguwasaning Gusti ingkang akarya jagat. Anoman bakal manjing alam kelanggengan, nanging kapan to Anoman bakal manjing alam kelanggengan? Kabeh mau diasta dening panguwasaning Gusti kang akarya jagat. Senggono. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lir lena tanpa kahanin lir lena tanpa kanin ong yen tamtu lusa yen tamtu lusa mengko Sang Dyah Utama ing ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan panemban tumunten padhang paningal kula. Sak sampunipun kula midhangetaken sabda tama saking paduka panemban Begawan Kesawa Sidi. Inggih panemban, Gajah Situbondo ugi mekaten. Prasasat lumampah ing wanci peteng kapapak ing obor sewu. Satemah padhang tetrawangan raosing manah kula. Raosipun manah kula pun Gajah Situbondo panemban. Semanten ugi kula pun Garuda Mahambira, semanten ugi kula pun Naga Kuwera panemban. Mugi sedaya dawuh pangandika paduka Sang Adi panemban sageta dados obor cecolok lampah kula anggenipun napaki gesang kula salajengipun. Iya ya Anoman, Gajah Situbondo, Garuda Mahambira kang sarta Naga Kuwera. Ora ketang mung seklimah rong klimah pangandikan ingsun. Muga-muga bisa dadi suluh sulak pepadang tumrap ati sira kang lagi nandhang pepeteng. Dhuwur inggih ngestokaken dawuh Sang Panemban Begawan Kesawa Sidi. Ya mung mangsa kala iki kok kaya kurang jenak anggonku lenggah ana ing pacerabaan. Kaya ana sasmita, kaya ana sasmita kang kurang prayoga. Dina iki ana kedadeyan apa? Aku ora wani narbuka. Nanging sajake Kesawa Sidi bakale nampa pacoban saka panguwasaning ndat ingkang murwing ndat Senggono. Lagi cawawan sabda horeg kang sumewa gegereng pasewakan om kathah samyana haraka wonten dwi rada mekta pedhot saking wandilan saweneh anarka. Titis ingkang dados pangandikane Begawan Kesawa Sidi ya Sang Begawan Kesawa Widi. Nalika semanten nedheng paring pangandikan bilih kalenggahan sakmangke pertapan Suwelagiri badhe nampi wujudipun pacoban saking dewa. Kasaru geger madyaning Jawi, para siswa cantrik samya alok yen ta wonten priyagung ingkang wantun minggah ing Gunung Kutharunggu. Minggah madyaning pacrabaan tanah sanes kejawi namung utusanipun Nalendra ing Ngastina, Nalendra ing Ngawangga Sang Adipati Basukarna. Sumawana pandhita ing Sokalima nenggih Begawan Durna. Minggah wonten pacrabaan miyak kang samya sumewa akarya kagyat ingkang samya mulat jingak kang samya pinarak. Anoman malumpat sampun prapting witing nagasari. Kelong rosak wara lan kisma, kelong rosak wara lan kisma, kang ika ika keksi ongko. Iku saknyatane gunjang serat winangun putra naluri rimata putih rimata gerangan merasakan kiasin. Nuwun pangapunten ndadosaken kejot raos ingkang abdi kula pun Kesawa Sidi. Wonten satunggiling priyagung ingkang kepareng tedhak wonten ing pertapan Swelagiri. Sinuwun menawi dipun keparengaken kula nrupeksa dhateng jengandika sinuwun paduka menika Nalendra saking pundi kang sarta sinten ingkang dados jejulukipun? Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Mara coba aku tak takon luwih dhisik. Apa bener panjenenganmu kang peparape Begawan Kesawa Sidi? Kasinggihan mekaten. Kula ingkang cumandhak wonten Wukir Kutha Runggu dene peparap kula pun Begawan Kesawa Sidi sinuwun. Weladalah. Bapak Durna, wonten jawuh nggih. Punika ingkang nami Begawan Kesawa Sidi, Bapak Panemban. Wah, ladalah wis ora karu-karuan. Iki ta sing jenenge Begawan Kasidi. Kesawa Sidi Panemban. Kesawa Sidi. Kula wau ngomong napa? Kasidi. Lah niku kleru, sing bener niku Kesawa Sidi. Oh lah, jenengan niku. Panjenengan sing asmane kula Begawan Kesawa Sidi. Ah, nggih niku, Kesawa Sidi niku. Nggih pendhita niki sing kondange mbrebeki dumugi wonten ing kraton negari Ngastina anak ngger. Mila ngger, Murid-murid kula niku kathah sing sami medal saking Paguron Sukalima. Tinemunipun jebul mlebet wonten Paguron Swelagiri mriki. Satemah kula kathah kecalan murid-murid kula. Malah kula tonton menika murid-muridipun kok mboten namung jamak limrahipun manungsa. Kesawa Sidi, kula wonten dawuh panemban. Janjane kene iki pertapan apa kebon binatang Kesawa Sidi? Lho lho, liripun kados kok ngendika kados mekaten, liripun kados pundi panemban? Lah kok iki kewan-kewan mapan ana kene? Gajahe ana, munyuk-munyuk ana. Sasat kewan apa-apa ana? Sing mboten wonten setunggal panemban. Sing mboten wonten apa, Ngger? Sing mboten wonten kuda, mboten wonten mriki, mboten wonten kewan jaran, mboten wonten wonten ing pertapan Swelagiri. Panjenengan ngece kula nek bojo kula jaran, ngaten ta? Arep muni ngono ta? Arep muni ngono dadak mlipar-mlipir mlipar-mlipir. Ngenyek nek bojoku jaran rumangsaku kok. Lho, ingkang wingking menika menapa panemban Begawan Durna? Ah, aku Pandhita Durna saka Sukalima, pandhita kondang manyor-manyor. Jagat iki nganti kebrebeken kelawan kekondangane Begawan Durna. Ora ana pandhita sing kondange ngungkuli Pandhita Durna. Ngger, anak angger Adipati Basukarna. Tumuli enggal kadhawuhna kemawon. Menapa ingkang dados lekas kula kalian panjenengan ngantos dumugi wonten ing Swelagiri mriki? Amargi menapa? Amargi menawi paduka mboten daya-daya enggal maring Jawa, mangke mindhake Sawa Sidi ngumbar daya kasantikan guna kanuragan. Panjenengan saged malih ingkang dados paningalipun kadaya saking gendamipun Begawan Kesawa Sidi menika. Inggih, inggih, Bapak panemban ngestakaken dawuh. He, Kesawa Sidi wonten dawuh sedaya sinuwun. Ditepungke wae aku Narpati Ngawangga, dene jejulukku Narpati Karna Basusena. Panjenengan ingkang ajejuluk Narpati Karna Basusena. Ya kapara nyata lan sumurupa. Tekaku mapan ana ing kene awet diutus kelawan Yayi Prabu Duryudana. Mangertiya panemban. Lamun sejatine lenggahmu mapan ana Swelagiri kene duweni kaluputan pirang-pirang. Angka siji, kaluputan tumrap Nalendra Ngastina awet Gunung Kutha Runggu kene maksih ke bawah perintah wewengkon Praja Ngastina. Ning kenang apa kok kowe ora njaluk idi palilah luwih dhisik marang Ratu Ngastina? Kuwi kaluputanmu ingkang angka siji. Dene kaluputanmu ingkang angka loro, kowe wani mulang kang sarta ngethok tularke kabeh kawruhmu marang cantrik-cantrikmu. Kang wekasane akeh para kawula ing negara Ngastina ingkang padha mbadal dawuhe Prabu Duryudana. Tumuli ceciklu lan meguru marang Begawan Kesawa Sidi mapan ana ing Gunung Kutha Runggu kene. Kang cekak cukupe, kowe bakale ndadekake ringki ing negara Ngastina. Sabab kowe wis wani malik paningale para kawula ing negara Ngastina padha ora percaya kelawan Ratu Ngastina, ning malah percaya marang kapandhitane Kesawa Sidi. Inggih sinuwun. Nanging kemawon, namung kemawon boten wonten ceceking manah kula badhe damel ringki ing negari Ngastina. Kula namung badhe amedhar ilmu. Mbok menawi ilmu kula menika saged migunani dhateng para kawula ing wewengkon negari Ngastina. Kosik Kesawa Sidi, kosik. Kowe aja ngawur. Para kawula ing Ngastina kuwi uripe kabeh wis tak tuntun, ngono. Manut marang pangreing Begawan Durna. Lah kok dadi kowe pendhita lagi wingi sore arep lanyo-lanyo, Yen to diitung ilmune, sejatine ilmumu kuwi durung ana sak kuku irenge ilmune Begawan Durna. Ngerti ora? Inggih, nyuwun pangapunten panemban, nyuwun pangapunten. Ora mencukup pangapura. Tidak cukup minta maaf. Kowe wis ngisin-ngisinke Pendhita Durna. Wis memalukan negara Ngastina. Kowe wis gawe sureming pertapan Sukalima. Mongko peguron Sukalima kuwi pertapan kang wis kondang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya, entuk akreditasi A. Coba ta saiki aku tak takon. Janjane sing ndok mulangke iki apa? Kok nganti kewan-kewan barang do meguru ning kene iki jane sing mbok ulang apa? Lho, lha iki ora pangling ana kethek ning mburi Sariman, Anoman Panembahan. Ah, Anoman. Inggih, kula pun Anoman. Heeh. Anoman kok ya mapane pertapan Swelagiri kene? Inggih, Panembahan, inggih. Kula ugi suwita utawi puruhita nyecep kawruh mapan wonten ing Gunung Kutha Runggu mapan wonten ngarsanipun Begawan Kesawa Sidi. Ah, jenenge munyuk ki wong bento, munyuk ki wong goblok. Liripun kados pundi Panembahan? Kok paduka Panembahan ngendika ingkang kados mekaten. Kowe iki ra wis dadi pendhita to Anoman? Kowe iki wis diakoni dening donya yen pendhita Kendali Sada kuwi si Anoman. Apa kurang ilmumu? Apa kurang kawruhmu kok nganti Anoman isih repekan meguru ana ing Gunung Kutha Runggu mapan ana ing pertapan Swelagiri kene. Meguru marang pendhita sing ora genah julunturunge ya kuwi Begawan Kesawa Sidi. Sing mbok golek iki apa? Kok kowe dadak meguru ana pendhita gunung kaya ngene iki? Mbok yen kowe iki ngrumangsani, mbok yen kowe iki ngrumangsani kurang ilmu, mbok kowe iki meguru menyang Saka Lima, meguru marang pendhita Durna, he? Kowe njaluk ilmu apa wae bakal tak wenehi. Kowe njaluk kawruh apa wae bakal tak ulangake senggono. Ilmu kasampurnan, apa ilmu kasantikan, tapake kuntung layang. Kowe njaluk ilmu apa? Njaluk Anoman. Asmara Ndana, Asmara Tantra, Asmara Gati, Asmara Nala, Kabeh aku duwe, kabeh aku duwe Anoman, kabeh aku duwe. Malah jeneng lagu kok. Panembahan, Panembahan Begawan Kesawa Sidi. Nggih, wonten dawuh Dusinuwun Arpati Basukarna. Mula mula sing tak kandhakake kabeh marang Panembahan mau sayekti dadi kaluputane Begawan Kesawa Sidi. Anggone mesanggrah ana ing pertapan Swelagiri. Supaya kowe ora ditundung saka papan kene. Ana panyuwunan saka Yayi Prabu Duryudana sing kudu mbok sembadani. Punapa ingkang kedah kula sembadani Dusiluwun? Gotek ing akatah ngandharake bakal ana wahyu kang tumurun mapan ana ing Gunung Kutha Runggu, mapan ana ing pertapan Swelagiri. Kanthi lantaran panjenengamu Begawan Kesawa Sidi. Dene kanugrahan mau sinebut wahyu Makutha Rama. Mula Panembahan, mula lamun sira Panembahan kepengin antuk pangaksama saka Sinuwun Prabu Duryudana, wahyu Makutha Rama tumuli wenehna aku. Mengko bakal ndak aturake marang Yayi Prabu Jaka Pitana. Nanging lamun wahyu Makutha Rama ora enggal kok wulungake, aja takon dosa. Aja takon dosa, kowe Panembahan bakal tak undung saka Gunung Kutha Runggu kene sebab papan panggonan kene isih ke bawah perintah negara Ngastina. Kesawa Sidi. Ayo wulungno. Janjane apa ta sing diarani Makutha Rama iki apa? Jal aku kepengin ngerti. Durna kepengin mudheng. Durna kepengin sumurup. Nuwun sewu. Nuwun sewu Panembahan Begawan Durna. Menawi paduka menika brahmana, menawi paduka menika pendhita, kedahipun paduka Panembahan Begawan Durna menika sampun pana, sampun ngertos babagan wahyu Makutha Rama. Kowe arep ngetes aku kowe mesti. Arep ngetes aku. Iya. Dikira aku Makutha Rama ora mudheng ngono apa piye? Jenenge wae Makutha Rama, asma kinarya japa. Apakah arti dari Makutha Rama? Ma. Ma niku manunggaling kawula kelawan Gusti. Ya ta? Ku, aku kelawan Gusti wis manunggal. Ra, ra, rasane dadi siji. Ma. Ma niku ma lima aja nganti dilakoni. Kuwi to sing dikarepke Makutha Rama. Ya apa ora? Aja plentas-plentus. Cekak cukupe janji Makutha Rama ora mbok wenehke. Janji Makutha Rama ora mbok wulungke marang anak Angger Karna Basusena. Apa kelakon tak obrak-abrik sekolahmu? Mapan ana pertapan Swelagiri kene, Kesawa Sidi. Wah. Tak kalah. Anoman malumpat sampun prapta ing witing naga sahari. Mulat mangandhap katingal. Hing. Ah, dalah lak tenan to. Ndudul atine Anoman kok gampang men. Ngatas-ngatas lho, Ger. Ora wurungan iki mengke Anoman sing badhe mbetengi Begawan Kesawa Sidi. Ora wurunga niki mengko nek sida geger, kelakon geger ngantaring negara Ngastina kelawan pertapan Swelagiri. Ora wurunga Anoman lan murid-muridipun sing badhe ngayomi, badhe mbetengi Begawan Kesawa Sidi inggih panembahan ngestakaken dawuh. Ora medal riyin nggih, Ger. Lho lho, panembahan badhe wonten pundi? Lah niki wingking kula wonten gajah. Mungkin nek kula ditelela, telale. Niki mangke saged bahaya. Lho yo, kabeh kewan ana ning kene. Ora lho, aja mbok teladung bala-bala. No. Kaya enek manuk, enek ula barang to ya ya. Iki jane sing ning kene disinaoni gek apa? Guru kok murite kewan kabeh. Guru ra mejasi kowe. Mangsane apa? Sik tak metu sik. Yo yo ambune sekolahane. Mangsaku kok ambune kletong, ambune srintil. Iki kok Anoman malah kadak ngadepi Karna Basusena. Nuwun sewu. Nuwun sewu Sang Narpati Basukarna. Dhateng ajeng kula sampun matur. Ya, kowe matur apa? Menawi Anoman menika putra siswanipun Begawan Kesawa Sidi mapan wonten ing pertapan Swelagiri. Maknanipun, maknanipun kula anggadhahi tanggung jawab. Anoman duweni tanggung jawab tumrap kayuwanan lan katentremanipun pertapan Swelagiri mriki. Patembayanipun Senggana, sumpahipun Anoman. Sinten kemawon ingkang badhe adamel rerisak wonten pertapan Swelagiri, rawe-rawe badhe kula rantas, malang-malang badhe kula putung, nantang perkara biedes elek. Senggana, kula wonten dawuh. Cekak cukupe kowe wanuh wani karo Narpati Basukarna. Nuwun sewu. Anoman menika mboten nate ajrih kalian sinten kemawon. Waton tumumpang wonten lajering bebener kang sarta lajering kautaman. Bagus. Ngemping loro ginjah mati merangi tatal grajamu. Tak enteni njaba golek papan sing jembar Hanoman. Gandanya sekar gadung.